redaksi ten kantore mriku gitu ten kantor Dewan niku tegese ngelmu kawruh sebab sing dikawruhi mung manut tulisan kalih maca dokumen sing wonten ngelmu kasunyatane ngeten iki. Nah niku wujudaken setunggaling dadi monggo kula suwun menawi wonten ing pepanggihan utawi pakempalan menapa boten ketang sak tembung menika wonten kawruh utawi wonten ngelmu ingkang panjenengan sedaya pikantuki. Dadi nek upama gendhuran iki aja mengitung berkate ning ngelmune kawruhe iki monggo mangke kanthi lumantar pepanggihan menika boten ketang sak limah basanipun menika wonten sesempan kang saged kula tampi sawise. Ingkang kaping kalihipun saged kaliyan bersih wonten entuk Kalisureng menika kula selaku pemerintah kalurahan nggih sanget